Sensei Kira-kira Kapundar Aksara Jadi Kotiko Jawa Nangan Sunda Muda Jadi Koporo Muda Lan Mudi Seni tari Tri Muda Budaya Budaya Jadi budayanya yang Jawi Yen menika termasuk Buddha Luping Laksakan dan itu Putra yang sebagai pengariro Rahayu Toto boten-boten adalah setunggal pukul ikan terbuka pangituni ingkang kopau monggo ing dinten menika kita saksiaken penampilan yang menika seni tari para muda lan mudi. Joko alas yo pira jago sisi bareng
Bapak Nuwun Ngapura.